kabeh kemangi wis rampung. Dari kowe, Gong? Nembang. Ya nembang kok ora kepisan-pisan nembang. Nembang apa? Ya tak nembang. Do re mi fa sol la si do. Do si la sol fa mi re do. Karo ketoke lagu wajib iki ketor iki. Do re mi fa sol la si do. Semut ireng. Semut ireng iki lah ya cah cilik-cilike bisa to semut ireng. Liyane semut ngangkrang. Malah semut ngangkrang. Dari Sabang sampai Merauke. Ku daerah pulau-pulau. Sambung menyambung jadi satu. Itulah Indonesia tanah air. Aku bersumpah padamu menjunjung tanah air Indonesia. Iki lagu wajib ya lagu wajib. Kuwi lagu biasa. Saiki lagu basa piye? Basa piye? Ayo upamane dari Sabang sampai Merauke. Kuwi basane piye? Berjajar pulau-pulau bahasa akeh. Basane piye? Sambung menyambung menjadi satu nganggo basa. Wah, angel. Iso ora? Wah, dijajal. Daging kilen dumugi wetan. Dari Sabang sampai Merauke ra. Ya, teko wetan saka tekan kulon. Pun jajar pulau-pulau. Sambung pun sambung dadi dados setunggal nggih menika Indonesia. Indonesia siti toya kula. Kula sumpah kaliyan jenengan. Kula junjung siti toya kula siti toya kula Indonesia. Gitar iso. Wis nembang kabeh? Lah wis gi. Pepeling. Nah. Satgas pepeling. Oke. Dibawani aku tak ngrungokke nganu. Bojone bagi gen bawa pepeling. Ya nak yuk. Pepeling bawani. Nino nano. Isaku ya mung nina-nino kuwi ya. Dandang kula. Nino nano. Sakniki. Cuk bar bodo. Ya Allah kok galak men to panjenengan ki karo aku. Apa ora sayang mbek aku kok galak men. Aku iki anu lho. Tak lihat tuwa ning isih galak. Yo. Nino nano. Rukun Islam kang lima niki Hidup meneh ngatokake. Bring para sesama aja pada Rukun Islamku Ini bali ngarit iki ketara. Lah pripun? Bali ngarit kok ya. Nggih, ngarit. Iya. Kira medhisen.